kita tampilkan Mbak Puput. Sepot ora. Nah, wis ngono bae. Apik yo. Model anyar. Lagunya apa, Mas? Nggih. Saking para tamu, para lenggah. Ya ntar dulu, alon-alon kok ya. Wis gua catatan lu, wis gua catatan. Mbak Amel. Rumah saya aku makin koyo neng lampu merah kan lho Mas. Nggih. Kasihkan Mbak Putih. Sesaran kalian pada kadang-kadang Ngawi budaya ingkang bukasan tadi wonten Mbak Siska. Kak. Semoga pada kata-kata sinartan paring Pak Buko. Sedangkan kalian Ngawi budaya. Sugeng siang, sugeng mirsani. Semoga